Apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Panuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lanat Petro kantong bolong ora minggat grete nenggala dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak ante tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik kana. Mundur, Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Ya. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah dedoe karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir.